Ku men dijogeti Mas Gareng. Nggih, Mas Gareng. Ya. Mas Gareng, Gareng kok lemu to? Kudune Gareng ki cilik nggih pincang ngono kok iki lemu. Ngerti ya. Sampingane napa? Dodo sawit. Lumayan kok ya. Mulane kok ireng. Ayo wong ireng tenan kok. Ora aku iki kok ya gatekke ya ben ireng ya ben kuning ya ben kok ana kulit kok tok gagas lho. Lah ketok lho. Aku iki ireng ya jabane kok. Lah, jerone saya ireng. Cakut. Aku rawani nek delok jerone. Rawani. Ora usah jero-jeroan. Kok awakmu rawani kok tak wanekke. Oh. Ilate. Ngopo lho? Delok ilate kaya keder. Ora. Lah nyuwara lek ilat ora keder kon piye? Kon meneng ae ngono. Ilate. Ora ya. Bulane ilate ya ireng. Kok kabeh ireng ra yang putih blas. Tenan kok Kang. Wis aku pokoke nek iki matiku dina iki pokoke. Heeh. Ngene aku jane dene aku semoh lho jane. Kok sik to Tatin iki ya kebangetan ora ana wong ireng kok sak ilate. Lah iya kok mbok jajal kan melet ra ireng jajal. Oh iya. Kae mbok tok mat. Lho. Malah iso keder lho. Lah yo ireng mboten? Hah? Ireng mboten? Abang kok. Abang iya buta warna iki. Endi ta jajal melet meneh? Ih. Kok kayak celeng mau. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Iya. Nggih. Jumeneng Mbak Elisa men suwe prisa, Mbak Elisa. Iya. Wah niki jumeneng nggih. Heeh. Wah seneng sangat saged sambu sedaya mawon. Lho. Nggih, Kang derek tepang kalih kula nami kula Elisa Ursarus Alasuk. Derek pitepangan nggih. Mugi-mugi sedaya wonten mriki desa Sukamaju sehat sedaya. Amin. Rezekinipun lancar sedaya. Iya, wah piye seneng to saku iso tekan kene. Nggih remen sanget niki wau lewat sawit. Hutan sawit. Hutan sawit nggih sami ten Sulawesi nggih ngaten niku niki kados kaya wong Bali ning kene. Suk meneh sing sopan ya. Niki pun sopan. Sesuk meneh nek liwat hutan sawit ki sopan. Wedok kok mandeg ming arep nguyuh nang hutan sawit. Lah ya soalé ki digrojol-gronjol ngene to padalane. Terus ya saya gebelet pipis lho. Apik meneh sinden loro iki, Pak. Piye? Lah ya langsung ngene iki lho tangane disilengke ngene iki ning gurih. Mergane ya kentrok-kentrok. Ya tapi seneng mergane ya kabeh ning kene ternyata kata
tansah nggih masyarakatipun guyub rukun saling membantu. Buktine nggih niki sae sanget kantoripun. Nggih kula pun jajal, kula nggih pun nguyuh ten riku. Mau ngamui lho. Apa piyai awak dhewe ditekake saka yoja kuwi supaya nganggo tutur kata sing halus kok nguyuh. Kan kuwi ben kaya omahe dhewe. Dadi sesuk sapa redi nggih. Tantuman nggih. Matur sembah nuwun. Ya iki uga akeh nawala-nawala sing diaturke karo awake dhewe sae. Nggih, menapa Pak? Ki kagem saking kula Sugeng Parangkusumo Bantul DIY. Wah, penggemar wayang kulit sejak tahun 70 sampai sekarang. Kula nyuwun gending Sri Uning kagem Kang Mas kula Pak Yoyok kalih Pak Jatmiko SP1. Matur suwun sanget saking Pak D Sugeng SP4 kula nyuwun sing nyanyi Tatin. Wong kuwi jatahmu Keri. Ya, iki jatahe Tatin. Sri Uning Pak Tatin. Sri Uning saka Mas Sugeng Parangkusumo. Ya. Parangkusumo nggih wonten mriki nggih. Piye? Trans wonten mriki tapi ne. Niku saking Jogja. Saka Jogja. 70 tahun. Sejak tahun 70 sampai sekarang wis pirang nggih. 10 tahun. 50 tahunan ya. Suwe ya. Luar biasa. Niki nonton Kelumpang Selatan nggih. Kelumpang Selatan. Nggih, niki kula ngaturaken menapa, Pak? Sakaremu, sing sak senengmu kowe arep nembang apa? Ya, sing para warga ya seneng. Ngono ya, Pak. Iya. Oh, Pak Gareng nggih sampun hak rawuh. Pundi Pak Gareng? Niki? Oh, nggih. Oh iya. Nggih nyuwun apa, Pak? Wonten pamundutan? Kowe sak lagu siki engko Pak. Terus Pak Gareng jumeneng. Ya, monggo. Apa sah? Manut karo kowe. Sesideman mawon. Ya, sesideman. Ya cara karyane Mbah Sukron Suwondo. Dibawani sik monggo. Karo engko men Mas Pak Gareng men ngaso dila. Nggih. Ya. Wiwitane anderek sang peki priya bagus kang olah sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyon selendang kuning kang sangking bukir swara kurang premono ning wasis Angung romarang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis mangga ya terus tresno sesideman monggo luwih becik patenono timbang bepisahan
aku isih mampu nglakoni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua anrimpo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprong rubuh ngarepin zoh ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa wae nadyan sesidem yo Mangga balung wujudke luwe atenane timbang perpisahan ladyan kang sulestra tarewangi samudana lawan kula warga karwalan putra liwat incanging alismu kuwasan endamu aja dirasa yen wis ning serius aku isih mampu iya monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ragaku kok kurang kehormatan mamprong rubuh ngarepin jauh urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa-apa wae nadyan sesidem masih tak sebut niki wae sesidaman sampun Mas Eno. matur sembah nuwun Nggih. kaya kowe mau entuk saweran kuwi mau Inggih niki. saking sapa saking Mbak sapa Bapakku Ranji nika lho, Pak. ah iya Kesupen kula. daleme mbiyen dienggo nginep awake dhewe Mas Iya, matur suwun Bapak. matur sembah Kalih nuwun enten iki wau. heeh Mas Sinten ki kakangne Mas sapa ora apa-apa mak ayo mumpung anu Pak Gareng kepareng wis kepareng rawuh no ya diaturi supaya tindak kene dicaosi mik iya panjenengane sing luwih pono laladan Kalimantan Selatan kene iya duduk dulu ya monggo ayo Mas Gareng monggo ya ya serampat no ya
pramukalan iku dadi komeng semua sakiti aku biasa. Kok mriku mawon Mas Gareng mboten. Oh nggih, kula mriki mawon. Lah jumeneng kok ya. Oh, ngoten ta. Lah kula nggih rada-rada wedi ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Menika kepanggih wonten dusun Sukamaju. Nggih, Desa Sukamaju. Nggih, nderek Mang Ayu Bagio dalu menika wah luar biasa. Atase ngresmekne Bali Desa iso undang Dalang Sena Nugroho. Ah, mboten. Tenan kaya luar biasa iki melok Sena Nugroho iki gawane lho aku sing gak betah. Gawane sindene niki lho. Enek iki tak ibarate ngono sing sebelah kono ki peyek kacang. Tuwipis mesti apane pas kacange weh mesti gurih. Sing tengah kacang, sing tengah. Lah sing niki ibarate tahu isi. Wow. Tahu isi. Nggih, ning tahu isi mercon. Kok tahu isi mercon pripun? Wala mboten hati-hati kalih niku sidamu iso meslek kok ya. Nggih. Regane pripun Mas? Kok tahu isi mercon niku napa galak napa pripun? Tinggalane ngoten tahu niku tahu isi mercon niku bahaya. Bener sawangane kaya ngene lek dipangan lo hati-hati lek mangan iso mledhos kaya ngoten niku dadine. Nggih. Terus jajere Mbak Ayu. Sing niki, lah niki. Ayu-ayu nggih kacamata. Kacamata. Lho mbok diganti to? Pun biyen ki jenenge kacamata. Oh alah. Nggih. Niki nggih ibarate ngoten nggih. Napa nggih lemper? Kok lemper? Nggih, bentuke ngeten iki, ya diwehi sunduk-sunduk anu ngene iki. Sing kalih niki ibarate buah. Buah niki sing niki buah semangka non biji. Sing niki Mbak warni, lek aku wani demok lek iki. Mergo ya wis lek arep kono ra wani. Buah semangka malah kula sing ra wani demok sing abang. Lho jenengan wani mawon penak kok demokne. Lho. Alasane napa mriki mboten betos security re? Aman. Nggih. Lek menika nggih buah. Buah napa, Mas? Buah apel. Ning apel sing bosok nika. Oh ya sia-sia ora. Mboten sia-sia tekno. Lah kula ngesir niki pinten-pinten taun mboten diimbangi. Kok iso? Walah, lha kula ngesir wis enek 5 taun. Lek karo aku sajake kuwi pangan apane aja ora sambok pangan mbok omoti tok ra apa-apa lho. Nggih, matur suwun Mas Gareng sampun kersa ngrencangi alian kula. Dadi tentrem ati kula. Kula sing matur sembah nuwun estu niku dadi seni pinunjul kersa lungguh bebarengan karo seni-seni lokal niku walah luar biasa estu niku. Seni menika mboten wonten bentenipun. Oh ngaten. Ing saking mriki pokokipun anggen sampun kersa gegulang bab seni. Menika janjanipun seni menika mboten wonten kastanipun utawi mboten
wonten derajatipun. Oh, Menawi ngaten. kula seniman panjenengan nggih seniman pun ngoten mawon. Iya, nggih matur sembah nuwun. Nggih mugi-mugi mawon sedaya dipun paringi panjang yuswa. Nggih mboten dangu melih jenengan saged sowan mriki, ngoten lho maksud. Amin, amin, amin nggih. Nggih. Ya penak ae lho. Delok kaya ngono anggit kuwi dalang iki mesti serem iki ya. Coba ya kaya ora. Biasane lek dalang ngono kuwi seru. Mboten, Penak ya tenan nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Niki mau wonten pamundutan lagu. Ngersakaken apa? Sing disuwun Mbak Tatin. Oh iya. Suwun apa? Tahu isi. Sriuning. Nggih. Niku mboten tahu isi. Iki tenan lur, rasakno dhewe kok. Napa niki? Niku mboten tahu isi. Lah napa? Nangka blonyoh. Nangka blonyoh. Napa lek teng mriki jenenge nangka celeng niku ngeten iki to? Nangka celeng niku pripun? Nangka celeng niku empuk ning ya blonyoh ngoten niku wau. Wah nggih niku paling kok. Nggih niku. Nek kene iki nangka celeng. Nggih niku. Berarti niki nek digabung antara Yojo karo niki berarti celeng blonyoh niki. Lah nggih niki bentuke ngeten iki. Model ngeten iki senengane nguyah-nguyuh ngono modele niku. Nggih. Ayo Mbak Tatin jumenang, monggo. Wah. Anggo mixing kepenak. Ya. Wah. Wow. Pesindian berbobot sumpah bobotnya 68. Sugeng dalu Mbak Ayu. Inggih. Pareng Halo. Pareng Iya, ketepungan. sugeng dalu. Wah, kurang ini tok lho. Sesuk gareng dhewe we. Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, ra entuk dalaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok urung rondo? Ya aja. Ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan rong kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Ya. Mas Gareng, Nggih. awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyek wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omah niku daginge mung kare nggoni lathok. Astaga. Kaya mbot ora ngono. Ora nek urung kenalan nek ya kenalan sik urung-urung kok wis nek tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau apa muni ngono? Lah, tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah ya bener to. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas-bledas. Aduh, lah aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas awinan. Lho, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur Tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Tak kira bunga tirah ngono. Oh ya, tepungan kene. Ya rene, masa wong wedok kok tekan rono. Ah iya ta. Biasa sindian lek ngene iki ora suwe nyidam. Nyedam apa? Maksudnya Ngapa ngene? ngene. Iya, kok dadak nganggo ngene-ngene ngapa? Lah wong kan pertamane yo ngene terus ngene to. Ora sing ngene kari dhewe iki ngapa? Maksudnya nglairke. Ya iso wong nek awakan kaya kowe iki ya subur tenan kok, Tin. Tenan iki. Jarine kowe iki ketetesan banyu udane meteng. Lah ngene iki. Mulane aku nek udan ndelik ben. Samane nek ketemu iki bahaya iki. Ketemu iki. Jenengan kuwi lho. Kok iso bahaya-bahayane ku nang ndi? Lah iki rupane kaya banyu udan ngono kok. Aku. Heeh. Ya aku ternyata tukang gledek kok ya. Iki sida salaman ora? Sida. Ya kek rene. Dang. Sapa jenenge sapa? Bareng. Iki rasa diremet-remet ngono lho nek. Meneng to, ndek aku ngene iki entuk 2 gram kok ya. Wah, lah ya maling jebulane. Maling piye? Maling nek penadahe kok ya aku. Lah endi penadahe? Kae lho. Pak Bejo kuwi lho. Anak sing nadahe. Nggih. Ayo dibawani, Tin. Yo. Sriune. Sriune iki Mas Gareng. Nggih, Mas Gareng. Ya. Mas Gareng, Gareng kok lemu to? Kudune Gareng kecilik nggih pincang ngono kok iki lemu. Ngerti ya? Ngapa? Iki kan garang sing bebas saka corona. Dadine kaya ngene iki. Oh, nek bebas corona ngene iki. Heeh.
ora ngono. Gareng nang kene iki beda karo gareng Jawa. Gareng nang kene iki sampingane sing lebih ngene. Sampingane napa? Dodo sawit. Lumayan kok ya. Mulane kok ireng. Mulane aku sadurungan wis ngomong karo panitia to jan golek gareng liya sing putih aku ngono lho. Ora urung kaya panggah kepangan iki. Lah yo ireng tenan kok kon. Ora aku iki kok yo gatekke yo ben ireng yo ben kuning yo ben kok ana kulit kok tok gagas lho. Lah ketok lho. Aku iki ireng yo jabane kok. Lah jerone saya ireng. Cakut. Aku rawani nek delok jerone. Rawani. Ora usah jero-jeroan. Kok awakmu rawani kok tak wanekke. Mbak Tatin. Nggih, Sriune nggih. Jeneng lengkape sapa ta? Nami kula Tatin Lestari Handayani. Sapa? Alah rasa nyedak-nyedak. Ora aku karo namane pipine lho warus tenan e. Enggak. Bawani nggih. Heeh. Putri kang sulistyeng warni. Sumpah ku krungu lho. Ngapa? Prut ngono lho. Endi sing perut endi? Aku ngene mau kok ya. Krungu apa? Krungu. Ya keseran berarti. Seringening mustika tupan putra Kanjeng sira jejer ngono kuwi ketok lagi ya. Ketok napa nih? Ayo kowe putih, Mas Gareng ireng kaya kambil sawit dicencangi sapi. Ora kaya tai cecak. Lambene. Lah iki wis persis lho putih lho. Ngapa lho? Pak Gareng. Oh, Mas Gareng. Tatin piye dong? Wah. Mati Pak Gareng ora krungu Mas. Seprene aku celuk Mas lagi iki kok ya. Lah aku dene piye Mas? Walah bojoku sing ning kono kaya nyeluk aku piye wuk. Hah? Wuk takone mamaku, "Mak, wuk, aku teng pundi?" Wowok. Wowok iki panggilan sayang. Panggilan sayang piye lek nang Jawa ku kono wuk ya wong edan kuwi kok ya. Lah aku ora ngerti kok ya. Wowok. Wowok. Tak prangkang bacana Bebelo wirat moyo Ora ya. bulane lantai ya ireng. Kok kabeh ireng ana yang putih blas. Tenan kok Kang. Wis aku pokoke nek iki matiku dina iki pokoke. Heeh. Ngene aku jane dene aku semoh lho jane. Kok sik to Tatin iki ya kebangetan ora ana wong ireng kok sak ilate. Lah iya kok mbok jajal kan melet ra ireng jajal. Oh iya. Kae mbok tok mat. Lho. Malah iso keder lho. Lah yo ireng mboten? Hah? Ireng mboten? Abang kok. Abang iya buta warna iki. Endi to jajal melet meneh? Ih. Kok kayak celeng mau. Akar ngurus sing celeng mau lho. Mas. Hei. Celeng apa? Saiki ya apa ya ana jeneng celeng terus melet. Pada umumnya lek sing melet ku petik. Ya akar muni kuwi ora tegel. Ora mentolo ngono ta maksudmu ki? Ya. Anurung sriuning apa ta? Ora ganggu ta? Lah Mbak ning kono Mbak ning tanggoku lho senengane mbubur. Gugur Dadi kusum
Mangga. Mangga Mbak Tatin. Sri Huning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya senadyan wekasanira alamku kagok ya sampun matur suwun Mbak Tatin wis kepareng ngaturake ya Sri Uning ki mau pamundhutan saka Piyayi Aja sing wis taun 70 lenggah ning kene no ya ora apa-apa mak iya Mas Gareng nggih. Nah, sampeyan saniki sing pun kulino kali sampeyan jajal kaya ngapa polahe nek wis kulino iki. Ngaten. Nggih, Pun. Ya. Niki setunggal napa kalih?
Siji sik mawon. Setunggal mawon riyen. Ora ndur malak lho ndur. Wah, lho aku ngene iki ngono ya. Pindah rene apa ora mau kira-kira? Walah Bu mbok rono lho, aja nang kene. Jatuh nama hamba iki aku. Ya ora apa-apa jenenge garwa tresna ngono kuwi. Nggih, estu niku golek sing kaya ngono kuwi ya angel kok ya. Nggih. Nggih menika ingkang saking laladan Tanjung Tabalong rumiyin nggih. Monggo. Nggih. Monggo Mbak Ayu Suwarni katuran jumeneng. Iya, monggo. Monggo. Wah. Oh. Wah. Beda. Kaya kono no. Nggih, dalu, Bu. Derek ajar niki nggih. Weh, semonten kok ajar. Nggih, untukno ya. Aja muni Mboten, mboten niki sedaya nggih ajar sedaya. Nggih, mboten napa-napa Bu, pun monggo. Bebas mawon. Iya. Ajar golek duit ya. Loro-lorone. Loro-lorone piye? Saking pundi, Bu? Dalem saking Tanjung Tabalong. Tanjung Tabalong. Tabalong. Menika wewengkon pundi? Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan. Oh, kabupatenipun? Tabalong. Oh, Tabalong. Oke, kabupaten ya mak iya. Nggih, nggih, nggih. Asma? Suwarni. Sinten? Suwarni. Sutarni. Suwarni. Nggih. Oh, Ibu Suwarni, nggih. Monggo. Pripun kula kan napa teng mriki? Lah niku pun kula pasrahke Mas Gareng kok ajeng dinapake kali Gareng. Oh, alah ya. Biasane Gareng ki lek wis seruh liyane no lali karo sing. Mbok anggere tak kumu lali karo awakmu. Enek kene-kene terus lali karo awakmu. Wah, jelas iya. Ya aja ngono ta ya. Ora, Je. Iki mung tembung guyonan diajeng. Mula saka kuwi. Pripun? Wedi karo make, tenang e, Mak. Aku jan. Nuwun sewu lho, Mak, kula silih, Mak. Ora asmara. Mbak Yuswarni. Jumbuh kalih kaonan ing kawonten. Monggo. Kita sesarengan. Pripun? Ora wani ta? Pindah mburi lho, Bu. Wong jeneng pun to, nek cara kula niku bebas mawon. Sing jeneng wong panggung niku pancen ya garwane sing putri kudu jembar atine. Wah, lha niku benten kalih bojo kula e. Lho lek ngeten iki 3 dina disapih kula teng omah. Winginane niku ngantos ngenteng-entengi kok kula. Mesake ra. Iya. Mangga. Nggih nika badhe katuraken lara asmara. Oh nggih, saged Mas. Nggih. Ya, monggo. Tenan kok ya. Dipun bawani ngagem menapa? Mboten terus. Bawane napa? Enggak usah bawa. Napa bawa ya ora melok ya. Oh, menika wonten awala 3 malih. Jawah wonten mriki cobi kula. Sekedhap Mas Gareng nggih. Nggih, menika kula waose mengke ndak Mbah Mayar Kota Baru nyuwun tembang Caping Gunung. Sekarang menika kagem keluarga besar Bapak Haji Slamet Soeharto ing Muntilan Magelang sugeng mirsani lewat streaming. Nggih, semoga nggih matur sembah nuwun. Sijine usihe tak buka isih no. Ya. Dari Bapak Taruji. Lagu Rujak Jeruk dibawani duet dengan Pak Karjo. Oh ya. Matur suwun jejer isine meneh. Kantor setunggal. Heeh. Diaturake Mak. Seno alon-alon. Dari Yanto keluarga Ngawi Kota Baru nyuwun lagu Podang Kuning kang nyekar Mbak Elisa. Oh ya. Mangga rumiyin panjenengan mangke lajeng nawala-nawala menika. Oh ngaten. Niku wau Mbah sinten Mbah Mayar. Ngersaken Caping Gunung Mbah Mayar. Nggih. Niki mawi jengleng napa mboten Mbah Mayar? Jengleng nggih. Nggih. Nambah 200 lho. Oh malah tinggo golek duit. Iya. Nggih, monggo. Ya. Monggo Bu Sri. Bu Warni. Nggih Sri Suwarni. Oh nggih. Oh ya bener. Matur suwun. Angel dipleset niki angel. Monggo.
Gusti tansah amarengno dadi srana ngusadala sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilaleki yo srana usadala wah arep wah ya wis jogete ora ngalahke sinden-sindenku estu niki wah luar biasa sagete nggih namung ngeten iki kok wah ngeten niku wis krasa banget kok ya mangga aku sembah nuwun Ibu Suwarni yo sing wis kemarin ayo nek ngaten Ibu Suwarni kala wau gunung to Mas Gareng nirak mboten siyos nah caping gununge digantos anu sisihipun menika Mbak Sri Mulyani oh Mbak Sri Mulyani anjir wah Mbak Sri Mulyani saking pundi saking Kalimantan Timur menika wah Kalimantan Timur nggih bot-bote nglabuhi kula to nggih mangga katuran jumeneng Mbak Ayu. Injih. Ayo. Wah, jan ngadeke sampai angel. Nan kok ya. Injih sugeng dalu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maling kalian. Ki dalang wah sing ganteng dhewe Mas Gareng. Alah ngono kuwi lek dalang modelmu ya. Ora apa-apa Mas. Timbang jenengan wedi karo bojone. Lah mriki. Oh, Gareng iki nak eneng Kalimantan Timur nang ngidap-ngidapi lho Pak, Bu. Ning nak teng mriki wedi karo bojone tibakne. Terwe ya malah dicetake kaya ngono. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Ibu Limbo, Ibu Cangi. Sugeng dalu Mbak Sri Mulyani. Iya. Kalimantan Timur pundi, Bu? Kalimantan Timur. Sik. Piye, Mas? Kon baleni mah Kalimantan Timur lho. Kalimantan Timur. Kabupaten Tanah Grogot. Oh, nggih. Saking mriki dugi mriko pinten jam? 8. Ngantos bokong kula niku tepos. Elek kowe tepos. Iya, Mas. Kok ya. Sing tepos iki ora kok bokongmu. Apane, Mas? Bangkeane ra duwe kok tepos. Ya ket biyene ngene iki lho Mas Gareng. Jenengan kan teng Kalimantan Timur kan sering. Iya. Ngono, jenengan gak kelingan timbang ta. Kowe aja. Wong iki apa ngopo? Estu niku ngoten lho. Lah ya piye tak jujuk ana ki ra ana jaba awakmu kok ya. Untung-untungan aku gelem ngongkon nyucekne baju. Ngono ra tau dikeki bayarane lho jenengan ki jan. Kok ya. Nggih, mugi-mugi Mas Gareng. Wonten mriki kula matur sembah nuwun sanget. Khususé karo dumateng ketuwane. Ketua panitia ya nok ya. Ketua panitia sing guanteng dhewe mau metuk iwaku Mas. Kabeh kok mbok lem ganteng lho. Ora apa-apa, sekali-kali yo ndongakne sing apik nggih. Mugi-mugi desa Sukamaju saged to gemah ripah loh Jinawi. Ayem tentrem raharja. Sehat, panjang umur, murah rezeki, lancar rezeki. Nggih. Nggih, saged dolan niki kulino bakul jamu benjing saged ndawi dalem niki wis saiki rasa kesuwen malah malah ruwet iki kok. Aku sakjane gak nak nurutin jenengan ya ruwet kok raimu ya ruwet. Lah iki mulai iki ya. Iki mau ngene sing ngersake caping gunung. Bapak Mayar pundi monggo katuran tindak mriki Bapak Mayar. Ingkang ngersaken caping gunung. Mesti ganteng ya Mas Gareng. Nggih, Pak Mayar. Nggih. Saking Kota Baru. Saking Kota Baru. Teng Bapak Mayar. Monggo Bapak Mayar. Ingkang pundi Bapak Mayar? Wah, ya piyai semene kon goleki ya angel. Lah ngene padahal ya golekno Mas Gareng. Ya lek piturut aku ki Mayar kabeh. Oh ngono. Ah iya penak cedhek-cedhek ning kene kok ya. Nggih. Nggih, niki wonten permintaan caping gunung nggih. Nggih, monggo dipun jenglengaken. Ya, monggo ya. Ayo Mas Gareng. Oh. Wah, ora maido piyaine ganteng banget. Jan ki. Nggih, Pak. Wah, Mas Gareng. Jenengan mboten kelingan to? Nek aku ki tau entuk wong gedhe dhuwur ngene iki. Sugeng dalu Mas Seno. Nggih, sugeng dalu Pak Mayar nggih. Wah, ndredeg niku. Wah, mboten apa-apa. Nggih. Mangga. Saben bengi nyawa kalau lak nyanyi mawon mangke tumut. Ora kuat Rama nggih. Yen memajang amung karo jandur kuning. Urung wayahe ya Mas. Aku biasanya karo Mas Gareng ki langsung Mas Gareng ngene. Mas Eno. Nek wedi karo bojone iki piye ta ya Mas? Kados anu Mas. Kados kaya ning Jawa ini. Saestu.
Monggo. Kembang wayan waton gunung. Iya. Sing dhuwur Mas Gareng. Len muncul ning dhuwur. Mangke kula sawer mangke. Nggih. Pacitan sarwi junah. Sikilku lagi ngene lho Mas. Ngangkat ngene kok. Wah, saestu nih. Le joget kalah Mbak Tatin nih. Spesial nih. Iya. Monggo. Panas udan panas udan aling-aling capi gunung. Misuane Pak. Ora digerongi ta. Gunung Yalah ya Mas. Nadyan wadon sarata lanang. Yuk. Hinumane banyu beni. cekoke top. Cekoke top. Dek jaman perjuangan jarak kelingan anak lanang ben tak open
bisa nyawa gunung desa dari rejo syukur piye to? Ya ben dadi patung sik. Syukur bisa nyawa gunung desa dari rejo matur suwun Pak Mayar ya karo nggih matur sembah nuwun luar biasa Piyayi nuwun sewu yuswane ya wis ora enom ning goyangane jan ya ora ngalah-ngalahno ya ya semangat profesionalisme kerjane luar biasa ya pancen bener ki eneng sing nyuwun podang kuning ya podang kuning diaturake sing kepareng disuwun nyekar Mbak Elisa. Oh ya dibaleni nek Mbak Elisa. Gendolas. Apa ora diparke ning Mbak Ayu. Ya ngono ya ora apa-apa men rata. Ya. Ya yuk. Mbak Ayu monggo. Ya. Pak Dek. Tulungi aku no ya. Kene, Nduk. Siap kene. Lah, bocah kok lek. Sik saiki ketok sampean. Nek sing njaluk tulung sing seragam abang sampean alasane wedi ro bojone. Nggih. Nek sing njaluk tulung sinden kula kok njur sregep. Lah sindene jenengan niku marai jinak bojo kula e. Lah bedane piye? Lah iya lek kadung nonton Mbak Elisa ki mah pinter bojoku nok saiki. Wah. Heeh, ndasmu Pak, kadung ngono kae eling aku ngono kuwi. Kata-katane indah ya. Kata-katane heeh. Bojoku pinter. Terus tak jak nonton Mbak Tatin. Saiki ya ngono, ganti ya logate Mbak Tatin. Jak ngono. Ngono kuwi sak dawane. Dadekne pintere ya. Nggih. Ya Mbak Ayu ki pamunan saking keluarga Ngawi. Ya, sing lenggane Kota Baru. Oh, awakmu saka Ngawi, Nak? Nen? Awakmu kok Ngawi? Mboten. Kula saking Jogja. Saka Jogja. Oh, maksudnya minangkani panyunan saka keluarga Ngawi. Nggih, Pak Yanto asmanipun. Ya. Tindak rene karo sapa, Nak? Nggih kalih rombongan no. Maksudku BODYO ne melok apa ora? Sinten? BODYO. Sinten niku? Bendoyo bojo-bojo. Oh, bojo. Lah niki napa? Ketok wela-wela. Iki bojone sampean. Nggih. Sing paling ngarep iki. Nggih. Dhisik sing ngesir sik sapa? Awakmu apa Mas? Sing naksir. Bojone sing ndi? Niki. Kok arep kleru karo bojone dhewe iki malah. Kok keke wong ki piye? Wah, lah bojo kok kakeke wong.
Iya. Nggih. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Ya. Nana. Suarane iso kaya ngono ta, Nak. Tak dongakne dadi wedok sak teruse ya, Nduk kowe. Lah apa iso malek apa piye? Lho donga kok ya. Oh, ya wedok ki terus wedok terus. Lah iya, mula tak dongake. Nah. Alus manis tur mrak ati. Neno. Golek isi podang jenar. Neno. Iba bunga ingatiku Nyanding bisa dadi tombo. Ya, jan. Diapak-apakke iki lek ngenyam pendidikan seni iki meso, Nok. Tenang kok ya. Iya. Ya, Mbak. Awan ning omah wis ora krasa. Iya. Uyuran anggolek sing tak sayang. Mubeng pitir hanggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang cok ning ngapang kegancangan tak rendik saka kadawan sarawi ngoceh dheweke ngalih bencokan elakae tak suwun mbak aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawah tambah manise iba bunga yen nganti nyanding slirane nara bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan nara mandek atiku sana saya asrana nepi dulu teben
Ora krasa esuk awak nyanyi maneng-manengan ya kang nyawang tak sawang mentok ning ngepang kecangan tak rindek saka kadewe sawi ngoten dheweke ngalih besok tak suwun pikirku kompe selera direk tak sawang tambah manis iba bunga dengan tinyanyi bakal hatiku berjiwang liar andudut hati keprakan naramanku hatiku tan saya dadah nani sepi katuluke ya sampun nggih matur sembah nuwun wah entuk saweran menaiki mau saka Mas sinten mau asmane Pak Mas Kliwon iya Mas Kliwon ku ya pengusaha no iya ya bener ya Mak iya ayo iki sinden 5 wis diaturake kabeh iya awak dhewe neruske crita dhisik ya Mas Gareng ya men leren men ngaso ya